Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepagi mali wonten ing channel YouTube kula Yulia Putri Prajawanti. Adik-adik, dinten menika kita arep sinau babagan aksara rekan. Nah, aksara rekan kuwi apa, Bu? Nah, mangke Bu Yulia badhe andharaken wonten ing video menika. Yuk dipirsani bareng-bareng. Ojo lali ya, sing durung subscribe rumiyin, matur nuwun. Nah, wonten ing aksara rekan menika, Bu Yulia gadah tujuan pembelajaran nggih menika supaya kowe bisa mangertos kaidah penulisan aksara rekan utawa bisa nulis carane nganggo aksara rekan. Nah, mengko kowe dipun suwun kanggo nyerat sekawan paragraf aksara Jawa sing ning jerone ngemot aksara rekan. Nah, adik-adik, jenis-jenis aksara Jawa kuwi wakih banget yo jenise yo. Nah, ingkang mangke badhe Bu Yulia andharaken menika namung aksara rekan. Ananging Bu Yulia uga tetep maringi tulodo utawa maringi gegambaran apa sih bentuke aksara legena lan aksara pasangan menika. Oke, yuk dilajengaken. Nah, adik-adik, iki sing jenenge aksara legena utawa sing biasa dikenal kanthi aksara hanacaraka utawa carakan. Wujude kaya ngene, wiwit H nganti Ngo. Jumlahe ana 20 utawa 20. Salajengipun iki pasangane. Nek mau legenane utawa carakane, nek iki pasangane. Pasangane ya padha, jumlahe ana 20. Nah, saiki langsung mlebet tengen pembahasan aksara rekan. Aksara rekan menika duweni teges tembung rekan. Apa-apa sing direka-reka utawa diakal-akal. Miturut Purwadarminta iku tegese tiron utawa gawean. Lah, saka teges kuwi bisa didudut utawa dipendet simpulan. Bilih aksara rekan menika pancen gunane kanggo niru tembung sing direka dadi basa Jawa. Tegese kayata tembung manca utawa tembung basa Arab. Ya, adik-adik. Nah, iki salajengipun wonten paugerane utawa aturan cara panganggone aksara rekan. Ingkang sepisan kanggo nulis tembung manca kang dicethakake utawa tembung kang saka basa Arab. Tembung saka basa Arab contone apa? Kaya khutbah, terus ghaffar, hafiz, lan sapanunggalanipun. Lajeng menawa aksara rekan karakete karo sandangan pepet, cecak telune dumunung ana ning kiwe. Ya, umpamane cecak bareng karo sandangan wulu, maka cecake ana ning kiwe, wulune ana ning tengen. Umpamane cecak karo layar, cecake sisi kiwe, layare sisi tengen lan sateruse. Lajeng menawa aksara rekan karakete karo sandangan wulu iku wau sampun nggih, sampun Bu Yulia andharaken. Nah, oh iya, umpamane ana aksara rekan karo pepet, maka pepet kan gede. Nah, maka ndokon cecak telune kuwi sajerone pepet. Salajengipun aksara rekan kuwi ora kena dadi pasangan kecuali aksara pa. Saged ginakaken pasangan pa diparingi cecak telu. Seliyane kuwi ora bisa. Lajeng menawa aksara rekan
dumunung ing saburine wanda sigeg. Wanda sigeg kuwi pangkon. Ya, wanda sigeg kuwi pramila tembung sing mati, sing kudu dipateni. Nah, umpamane ana tembung apa ya? Diman khutbah. Pramila nek nyerat diman kuwi nane dipangkon, dipun lajengaken tembung ka paringi cecak telu utawa dipun mungelaken ha. Mangke diparingi suku mungele hu. Nggih, kados mekaten. Mangke Bu Yulia andharaken ing tulada salajengipun. Nah, iki adik-adik wujude aksara rekan. Saged dipun tingali nggih. Mriku wonten aksara kh, ha nggih. Utawi menawi dipun serat menika ka diparingi cecak telu. Lajeng iki ukara aksara fa. Aksara fa iku nyerate pa diparingi cecak telu lan sapanunggalanipun. Menika wujude aksara rekan. Nah, saiki tuladha aksara rekan. Coba saiki digatekno banjur coba diwaos alon-alon. Iki tembung apa, Cah? Coba iki aksara apa? Iya, iki aksara da. Diparingi cecek telu. Monine za. Lajeng iki aksara ka. Diparingi wulu dados mungele ki. Dados diwaose zaki. Ngertos nggih? Lajeng iki sandangan napa? Taling tarung. Lajeng diapit huruf gha. Huruf ga ya diwaose gha. Niki huruf pa diparingi cecek telu. Monine fa. Diparingi layar. Monine far. Ghafar. Nah, mau carane nyerat aksara rekan kuwi, nek aksara rekan dibarengi karo sandangan layar, maka aksara rekane mapan ana ning kiwane. Nah, kados mekaten. Sing sebelah tengene sandangan layar, sebelah kiwene aksara rekan. Tulada salajengipun. Niki huruf napa? Jo. Nek diparingi rekan dados za. Paringi taling dados z. Niki diwaose fa paringi cakra paringi wulu dados zefri. Lajeng niki diwaose khutbah. Nah, ingkang pungkasan menika dipun waos napa? Sofwan. Oke, adik-adik sampun pinter sedanten nggih. Menawi sampun cobi mangke dipun sinau wonten ing griyane masing-masing, Bu Yulia cekapi pepanggihan dinten menika. Sugeng makarya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.